pokoknya cacat loh, lo cacat. Kalau tadi itu pokoknya cacat. Oh, nggak mau pergi. Ya, sama saya. Terima kasih. Iku bu sekolah sekawan. Ya. Tempene kalih, londone kalih. Nggih. Napa kalih? Londone kalih. Pun badhe telas ta, Bu? Telas, Mas. Weh. Jam piro iki kok setek? Oh, ngoten nggih. Jam 6 nggih mulaine, Kak. Alhamdulillah, wonten lah. Oh, ngoten. Lah Mbah Kong niku pun mboten nyaten to? Enggak tahu, Mas. Oh, alah. Oh, nggih. Lha doang mboten mriki. Pinten, Bu? Kare Soso. Amit. Nggih. Sing lau kata-kata. Oh, ngoten. Lah ngastone mboten kata to? Biasa 300. 300. Nggih. Walah. Nggih. Oh, alah nggih nggih nggih. Matur nuwun. Duh. Kok kering. Ki tempe karo mie. Ki lalape gedhong-gedhong. Lendone 1000. Tempe ini ya 1000, wah lumayan lah.